Aku nek arepe ngomong ilmune keduren lho. Bentar Mas nggih, Mbak. Rungokno. Piye Mas? Nek kene. Apa? Kowe kene rungokno. Rungokno ilmu. Ngene lho, ilmu itu kan ilining penemu. Lambe. Ya cangkem sak gusine sak untune lho. Kok iso iki lho. Kok lambe tok piye lek manjale tak kei panganan lambe Pak badoken ya panganan ya. Iya Ndrong. Pati judul rezeki. Lah kowe modar sik. Dadi kowe modar sik rezeki ya ora oleh, jodoh ya ora oleh. Ngono. Aja mesti taduk. Ora aku rawani. Sabar to Mas, sabar. Mbah Darman. Sampeyan ra masuk. Mbah Darman iki kaya ngene iki lho. Oh. Mbah Darman. Ayo mudun. Siapa kok mbok kon mudun? Aku ki kok mbok kon mudun ki. Sing disenengi Mbah Darman kok sing munggah Mbah Darmo iki. Wah iki ya sembrono. Lingkuh ning kene terus. saya tapi kupengku rada budek. Dalangane Mas Tata ki piye miturut jenengan? Dalangane Mbah Darman. Mas Tata iki lho. Iso ya tuwek iso kopon lho. Dalangane Mas Tata ki piye kok Mas Darmo? Sik. Yen Ambune wong kowe lho. ambune apa lho? Ora tau kramas Sun. Ambune lho. Nang kowe Mas Tata Ambunan jare. Wangi, Dok. Iki lho. Ambune iki lho sinden sing buri, sing buri lho. Wangi ya? Oh. Wah, buku dhewe iki, Pak. Sugeng dalu Mas Lidik, Mas Luduk. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sowan teng Slorejo nggih, Mas. Alhamdulillah. Jan dalang nek larang ngene iki lho. Duwe gedung dhewe, duwe terop dhewe, didalang-dalangi dhewe. Insyaallah saged hanjayeng bawana Allahumma Amin. Jan tepuk tangan untuk malam hari ini kanca-kanca seniman seniwati. Elok lho niki. Alhamdulillah Mas Dalang. Kula niki kaya gumun setahun jembleng serendeng Mas. Mirengke panjenengan king dalan lewat streaming YouTube, tak kira ki sing dalang tuwek. Lah kok jebule sik kaya ngeten masyaallah. Anake son dalang apik kaya ngene lho. Kulitane resik bapake kok ireng to. Ya ampun. Jan Mas Agus barokah jenengan Mbak Wiwit duwe putra kaya ngeten iki kaya-kaya kesiram banyu adem Mas Luduk. Nah, kowe kira mbok siapke sik kok. Iya. Nah, Pancen Mas Dalang, nggih. Mas Cahyo Kuntadi iki Iki colong. Iki disiarke streaming live lho. Kok Mas Cahyo Kuntadi piye lha to? kuwi jenenge Cahyo Kuntadi kuwi. Nah, iki dalang ki putrane Mas Agus kali Mbak Wiwit asmane Mas Tata. Nyapa kok sebabe ngagem gayane Mas Cahyo Kuntadi, insyaallah barokah dalang-dalang senior bisa mendorong seniman-seniman Tulungagung Jawa Timur. Ngono. Mas apa? Mas Tata. Tata. Mas Tata ki ora sah mbok omongne iki dalang sing wis kondang ning Tulungagung. Lah kok saged? Sampeyan mau ngendikan utawa ngomong bahwasanya muga-muga iso nulat dalang-dalang sing wis kondang. Iya toh. Iki ki wis ngalahne dalang kondang. Kok saged? Nyatane iki mayang Masun Prai iki lho ya wis. Iki ora kok prai menyempatkan waktunya malam hari ini memang disepesialkan nunggoni putra lan putrine bengi iki leh ngasta ana ing budaya. Sing ngomong sapa? Lho, Pancen jurane job bengi iki. Kok kabeh ya Prai iki. ora kok perkara. Tapi bate Masun ngene iki. Pripun? Masun iki Iya, iya. alhamdulillah nunggoni Nggih. Mas Tata nggone ngasta. Amin. Tenan aku mau jangan kaget. Pripun, Mas? Sing mbomone bener. Pripun? Tak rungokne aku lek ngrungokne dalang, bibit dalang. Ya, Kuwi biasanya wayangan iki biasa. nggih. Tapi limbuan itu yang paling utama. Kok saged? Karena wayang iso disinaoni iso maca. Nek Ya. limbuan kuwi ra iso maca. Tapi terbukti bahwasanya Mas Tata itu bisa berkomunikasi secara lancar. Ana ing limbuan ini bisa dinamakan besok Mas Tata ini menjadi generasi penerus dalang-dalang sing kondang Tepuk Tulungagung. tangan. Loh, Wah, Jan. iya loh. Ini Mas.
Kok Bambang Loh, iki senengku ra umum bengi. senenge iki lho. Awake dhewe ndagel metu pawon iki lek ra ning kene iki. Malah Loh, iki memang malam hari ini aku malah kisinan. pripun? Pas ning jeding to. Nggih. Ora tak kancing. Lah terus Lah kok didobrak wong wedok-wedok mlebu. dijak foto. Cah udah mlebu kok. Aku mau tapi seneng ta aku iki. Loh, karena malam hari ini Ya, ya. satu gebrakan Iki dalange se SMP. Dadi sing dijak iki ya yogone ya se SMP kabeh. Sindene ya se SMP kabeh. Alhamdulillah. Iki sik pelajar kabeh. tenang. Iki pelajar. Iki nek bubon bareng ya kok iki. Iki Kok buben kabeh iki kudu ana penguate nggih to, Mas. Nggih, leres. Mas Dalang tanpa ada penguat senior-senior Dalang tidak ada artinya malam hari ini lenggah menjadi Iya, Dalang. Yoga ya ngono, tidak ada penguat dari yoga senior ya ora mungkin mlaku. Sinden ya sebaliknya. Ora ana sinden sing senior ya ora ana penguatnya. Semua itu butuh kekuatan. Ngoten to, Mas? Nggih. Masya Allah ya ampun. tapi anu lho. Nggih, nggih. Mas Tata MTS nih Mas. Nggih MTS. Padha kalih kula Mas. Loh, Jenengan apa? ini. Kula iki biyen ya MTS Panjerejo, MTS Imam Al Ghazali. Terus? Oh. Kula biyen ya lulusan mriku. Berarti akidah akhlak, Akidah akhlak, fikih, nek tajwid kene. Akidah akhlak, fikih, Quran hadis, bahasa Arab. Niku wis khatam. Pun katam nggih, Mas. Loh, kula niku nun sewu. Insyaallah jenengan nek wis ngasta dalang, sinaone babakan agama, insyaallah bakal nerusne para wali sing biyen zaman siar agama Islam lantaran saka budaya menika. Alhamdulillah. Lho niki barokah lho. Loh, ibu leh mendorong kaya Loh. ngono Mbak Wiwit. Tenan Mbak Wiwit. Mas Agus ki ya leh mendorong kaya ngono. Tenan. Bektine wong tuwa ning anak wae kaya ngene mula, sok yen dadi anak sukses ya sakmono uga kudu bekti karo wong tuwa. Iya. Ngono. Aku iki gumun lho. Piye? Sak nun sewu, lek anake dalang, anake dalang dadi dalang. Nggih. Wis umum. Nggih. Anake dagelan dadi dagelan, wis umum. Nggih. Iki anake bos terop. Dadi Kok dalang. dadi dalang itu turunane sapa? Loh, mergo terapi sok kala ya sok niropi wayang barang. Dadi cara nazape iki ya iso mudhun kok kono. Menika leres Mas. Nah, ngono lho. Tenan, jangan iku wis dalang jos. Tak trungokne mau kok njaba wis apik tenan. Nggih, Tenan. alhamdulillah. Tapi sing penting sekolah kudu didhisikne. Sekolah kudu didhisikne. Insya Allah sekolah latar belakang pendidikan ini penting, terus berbudaya itu penting. Insya Allah jenengan sok ngasto orang yang berpendidikan dadi dalang sing gelare dhuwur iki koyo jenengan. Duh. Lah Loh. niki kita ranggumun Mas Agus wira swasta. Wira swasta. Mbak Wiwit juga. Iya. Putrane iso ning budaya. Lah kowe lho bapake seniman, ibumu seniman, awakmu seniman. Lah anakmu. Lho anakku kuliah. Eh? Iki kuliah nang nggone rong jurusan iki njukuk ekonomi karo hukum. Lho. Dua jurusan. Dua jurusan ekonomi karo hukum. Piye kuwi? Tapi saiki meneng polsek. Lho. Wong kuliah kok tundane ning polsek iki nek ora mbleset lho contongmu. Njukuk kuliah iki jurusane ekonomi karo hukum. Terus Saiki men mlebu polsek. hubungane apa? Lah nyolong kok. Lah kok iso nyolong? Lah mergo ekonomi ya akhirnya dhek dihukum ngono lho. Nanti kepepet dhek iki. Kowe iki yo ngawur iki lho. Tapi jas Bos. Sura ki pas jenengan ngebyakne ringgit wajucal ing dalu menika ya ngresmekne gedung iki, gedung utawa gudang, ya gedung ya gudang ana ing CV multimedia. Alhamdulillah Aditama Aditama multimedia. Insyaallah Aditama multimedia menika Production. saged migunani tumraping sedaya warga masyarakat Tulungagung dan sekitarnya. Tepuk tangan kagem Aditama Production malam hari ini. Sayangi siji aku ning kene ra betah. Nyapa? Lah iki wayere madhep rene terus lah iki lak manukku engko lak masuk angin iki engko. Gak. Ngono. Tapi nun sewu iki berkah jenengan. Nyapa Mas? Enten Masun. Weh, jan. Masun iki ya iki guru kula, Bos. Lho, Iki cerita iki. nek cerita engko wae wong ditanggap kok cerita iki lho. Loh, iki ya Cerita cerita. engko wae. Cerita tapi bermanfaat. Piye kuwi jele? Ngene. Masun ki ambak kaya ngono. Ambak kaya ngono ngremehke apa sampean ki? Kok tembungmu ambak kaya ngono berarti ngremehke sampean ki. Tegese nun sewu. Wong ki lek biasane Masun ki dudune dalang kondang ki ngalor ngidul mesti macak dudune dalange. Iya. Tapi beliaunya ki lara dudune dalange. Nggih. Ya ora? Ya wis nyantai. Nyantai. Sederhana. Tapi Masun ki bisa dinamakan dalang sing sakral saka Tulungagung ki Mas Tata. Loh, kok Niki saged? saestu. Kula onceki
sejarah mbiyen. Iya. Tulungagung niku mbiyen kula niku sing ngejak pertama kali ya Masun Gondrong. Alhamdulillah. Alhamdulillah nganti kula tumut Masun Gondrong teng pundi-pundi dan sekarang sudah dikenal menjadi seniman wayang utawa seniman tradisional niku ya gara-gara Masun. Kula leren metu ka Masun mlebune Percil. Percil saniki ya dadi dagelan sing wis dikenal dagelan Jawa Timur. Gini mboten? Sawape Mas Gondrong. Sampai Masun Gondrong. Yuda nggawa komet ya Masun Gondrong. Masuk Gondrong yan. Ya ora? Sawap yan. Sinden yo akeh. Silvi Kumelasari. Akeh banget. Masun Gondrong. Lho. Sing dicaki kondang kabeh. Lah kuwi lho. Ngantek kondange iki entek Masun ki entek ra kondange gara-gara niku. Wong ki guru ki ngono. Guru kuwi. Guru itu ilmu yang diberikan demi murid atau siswanya, tidak masalah. Lek wis gelem gandol Masun Gondrong, insyaallah jenengan dadi dalang kondang. Amin. Pun to, niki kunci tenanan niki. Sing ngejaki Masun Gondrong biyen. Kula niku diseneni Masun Gondrong iki ping pira wae. Ngantek meh gelut karo wong kuwi. Ya kok saged. Loh, bayarane kurang kok. Asli kurang 50. Kowe iki ora umum kok iso. Kurang 50, aku wis dolan ngono lho aku. Nek niki penggalih panjenengan pripun Mas Data? Mas Tata. Kok Mas Jatah gundulmu. Mas Tata. Lah Tata kuwi lho kok Data kuwi iso. Jenengan iki mayang lagi pisan iki. Nggih, ini pertama kali. Kula omongi. Pripun? Mas Agus, Mbak Wit, bapake, ibuke. Dalang ki sing penting jam terbang. Seniman seniwati sing penting jam terbang. Ora enek lho. Semakin kita sering pentas, itu kita bisa rileks dalam mengemban amanah sebagai seniman dan seniwati. Ki ajake golek kegiatan neh saiki. Yen iso ben jenengan niku rada penak nek dalang. Niku yen iso niku seminggu sak wulan ping 4. Ngene iki. Sapa Tata kuwi iso berkembang, jam terbangnya jalan, bapak ibuke njleput. Wong ngene iki wae paling tidak ki yo piye carane ben anak ki iso moncer, tur mendorong dan mensupport. Mula dalam pondasi besarnya anak kuwi tetap dididik, digulawentah, diarahkan dengan arah yang positif. Ngono lho. Wong anak ini ki wae ora positif kok, Mas. Kuwi lho. Nun sewu Mas Data, Mas Tata. Mas Jatah neh. Mas Tata. Tata. Pripun, Mas? Mikir ra dicedhake cepi. Nggih, pripun? Nah, ngoten santai mawon. Madhep mriki aman. Nah, ben tatak. Ganteng ya. Lho. Dalangi beda. Nyapa? Nek dalang sepuh, Masun. Nggih. Ning ngarepe kopi karo teh. Nggih. Pak Eko, Iya. kopi karo teh. Teh. Pak Minto, Kopi karo teh, Kopi karo kacang teh. jahe. Iya. Nek enom ngene iki pripun? ngarepe susu bendera. Kowe iki jan ya ampun, nun sewu Mas Tata. Nggih, pripun Mas? Paling tidak ki kepiye ben Mas Tata ki dalam satu pementasan konsep ngene iki konsep mateng lho. Sing penting siji. Apa? Bapak ibuke kudu ndang nukokne kelir karo gayor. Ya, iki penting iki. Kelir gayor tanpa gamelan? Sak gamelane. Loh, Wah, mendukung kula niku, kula dukung niku. Pun yen iso komplit. Bapake kudu tanggung jawab, ya anake ketok pinter dalang ini kudu nukokne kelir, terus apa jenenge iki? gayor, Plangkan iki, pilar. gamelan karo kon nukokne sinden papat. Loh. Lah nyapa kok mbok kon nukokke sinden papat ki lho? Lho, wayangane kudu jos. Lah iki ngungkul-ngungkuli sinden papat kok. Iki mbok hitung piro jajali? Jiro lu 4 5 6 7 8 13. Iki Contongmu kok iso bar 8 kok 13 ki lho. iki 5 daden sisi sak meniki. Iki dinge perseimbang sound control ki lho rumangsamu. Mula kersanipun gayeng niki lak tembunge tasakuran, Ya. gebiakan. Mula nggen Aditama ini adalah satu usaha yang luar biasa. Mliginipun kok ora kok minggon terop tok di event-event besar ya apik ngene iki, Ya. Mas. Panggunge ya wis ngene iki, terope ya wis ngene iki. Mula tembunge Aditama. A itu adalah amanah. D itu adalah disiplin. Wong ki nek wis duwe amanah kudu disiplin. Adi Taki tanggung jawab. Tanggung jawab sebagai CV itu harus melaksanakan atau melayani yang terbaik bagi Lah konsumennya. kuwi
Maki maju terus. Lho. Insyaallah sawise gelar ringgit wacisal ing dalu menika dalam rangka tasakuran utawa syukran lan uga gebyakan, muga-muga Aditama semakin lebih maju dan semakin lebih jaya. Tepuk tangan untuk Aditama Production. Oh ini jajali ben krono kepenak suasanane. Kalem-kalem. Nah iki Ya. dadi Mas Gondrong itu lah senior. Loh. Mas. Nggih. Dadi ben kepenak. Ya, loh. Beliaunya disuni. Ayo wedar sabda. Oh iya penting penting. Wedar sabda penting kok. Penting penting. Donga kuwi ora kudu saka dhuwit. Donga ki ya saka pangucap ya apik. Mula kersanipun beliau tindak ini biar kula kalian panjenengan jangkep dan Nggih. Jadi kelas pinten Mas Tata? Kelas 3 niki. Oh lagi mulai kelas 3. Nggih. Wah Jan. kelas 3 SMP. Nggih SMP. Loh kaya ngene lho. 3 SMP wis iso kaya ngene lho. Anakku iki kelas 2 SMP, wis iso ngedol sepeda motor. Saiki mujan beh. Kowe jenenge ngono kuwi anakmu ki kurang didikan, Mas. Dan ini tak didik lho, kok didik piye wong aku bendino kerja. Loh, anak itu dididik boleh bermain gadget, boleh bermain HP, tapi paling tidak dalam pendidikan harus diarahkan. Anakmu HP terus bendino kok. HP endi wong tak dol kabeh kok. Loh. Lah kene deloki nyekroli ngono kae. Ya bener kok. Nah. Aku lek seneng lah pas tatane seneng. Loh. Anakku ini saya kula lek jenengan iki tresna budaya kula seneng. Nah. Anakku saya kan media sosial ini kadang-kadang menjadi apa ya? Menjadi membuat merubah karakter kita. Anakku saya mesti dideloki lek buka HP no ya. Nggih. Saya mesti barang-barang sing ora pantes ditonton. Contone. Sing udo-udo. Lho. Anakku. Kuwi kudu diseleksi Mas kuwi. Apa seleksi? Lah, delokane ngono kuwi kok ning HP. Yo tak jarne yo. Lah ora apik lho kuwi. Lha nyapa ora apik? Lah udo-udo ki. Lho sing didelok sapi udo, jaran udo ngono. Kowe tau tuh mau sapi katokan. Lah jare mertuamu. Kalau takut mati kabeh kok. Lambemu. Monggo sembrono. Lah nyuwun berkahipun nggih, Mas. Penting. Jagongan yo, syukuran yo, adik yo tirakatan. Lah kene wong sura kok jajali. Masun. Mas Sun kat suwun tindak nggih. Penting. Monggo Mas Petaraman. Mas. Lo Kono dadi koordinator yoga ya. Sini. Nek niki pancen ket biyen musuhe Mas kula. Nek kula ora tahu kok. Didi mawon Mas niki. Loh, Mas Tata, Pripun? yayi iki nek nasional ya kaya Mas Gondrong ngeten iki. Cobi. Mas, sampean ki njuk wayahe njogo pos kampling bang yo. Sing tak critani. Ben oleh sawab tak belere gurine dalan. Kok sarunge ambune penguk ya ngono. Kowe iki ora maido ngono nyaput. Cirine dalan dadi iki satu. Nah iki lho penting. Tapa Brata. Awake rak cilik to. Terus Tenge nglempet. Iki nandhake srega poso. Gitu karo bapake aginggil ya Mas. Nggih. nggih Mas Agus Betul. gedhe dhuwur kaya Gatot Kaca. Kaya Gatot Kaca paribasane Nyambah dirgantara, meletik tanpa sotang, miber tanpa lar. mlebu warung tanpa membayar. Niku Mas Agus niku jen Mas, yayine iki lomo kok mlebu sik warung. susuk ning warung sik susuk. Piye, Tak Mas? critani. Mas. Iki nek wis awake cilik, aku mbiyen yo cilik ngono kuwi. Coklit iki yo cilik to. Nggih. Malah coklit iki kaya gereh awake. Tuwilik banget kaya ora kuat mangan zaman semono. Bareng Mergo sik urung MBG mbiyen ngono ki Mas. Dadi ngono. urung kene apa? MBG. Aku nek arepe ngomong ilmune keduren lho. Bentar Mas nggih, Mbak. Rungokno. Piye Mas? Nek kene. Apa? Kowe kene rungokno. Rungokno ilmu. Ngene lho, ilmu itu kan ilining penemu. Ilmu ki nek ra ngilmoni, ilmu ki wujude tulisan. Ngelmu ngilekne penemu. Dadi ilmu sing arep tak omong iki ilmu dhuwur Nggih, banget. nggih. Ki saking dhuwure sampe Kowe kudu mikir. Kowe kudu mikir ilmu sak enakne. Iya, Mas, iya, Mas. Ngerti ilmu to? Ngertos. Kene ning kananku kene. Iya Mas. Iki lho, sampean yo mirengke ya Mas. Oh nggih. Angel tenan ilmu iki. Apa Mas? Iso nyawang ora iso Alah, njupuk. coba nah iki.
Lho, kuwi ngelmu dhuwur lho. Mirengno sik. Iki ngelmu kok Surakarta dinengkrat kok. Ngono. Mirengno sik. Iya. Anu Mas, klambimu sak lemari apa macan kabeh to Mas? Aku anggere petuk kok rumpine mesti Tak mongi. Aja meneh klambine. nyapa? Ketemu wong wedok bojone lho. Iki kok dadan macan. Ilmuku sudah tak terusne apa ora? Sida Mas. Lek kowe ngerti tak terusne. Sida. Iso nyawang. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Iso njupuk ora iso mangan. Nggih. Iso mangan ora iso ngrasakne. Nggih. Iso ngrasakne. Iso ngrasakne ora iso ngulu. Nggih, iso ngulu, Iso ngulu ora iso wareg. iso wareg. Iso wareg ora iso roh ora. Nggih. Iso wareg ora iso mbuwang. Iso ngambu ora ronggone. Ya. Iki lho Mas. Niki ilmu tuwa. Niki saking tuwane niku sedina tiba ping 3 ning jeding. Lah kok sakit ya? Iki tras saka buku Jangka Jayabaya lho. Tapi Mas, jangan medar Mas, jangan medar. Hitungan to. Lek kowe hitungan dina to. Sik iki lho. Iso nyawang. Iso nyawang ora iso njupuk. napa niku? Iki bedheken kowe roh apa ora? Langsung. Wong sing tekok jenengan lho. Apa ya iso? Lho, ya sik kowe ngomong orang iso. Sampeyan iso apa ora? Lho iso nah aku. Lah iso tekok aku nyapa sampean? Lho, kowe iso apa ora? Sampeyan iso apa ora? Lah iki ngejak geger iki. Kowe ngejak geger. Sampeyan iso apa ora? Lho, ya iso no. Lah iso nyapa tekok aku? Iso gelar kudu iso gulung. Lah iya. Iso Sing mau kuwi lho. beber kudu iso nglempit. Sing nyawangi rasa njupuk iki lho apa? Tak sampluk denggelmu golek bengamu. Jenengan tekok aku nyapa? Rungokno. Gelap tekok sampean sing Emosinan. dadak tekok aku lho. Emosinan iki. Bocah enom kuwi kudu duwe jiwa selek. Selek yo selek tapi kono iso dudohi aku tekok kok ngomong aku Nek lho. takon ora kudu gawe notasi nada sing dhuwur. Iki dirungokne Mas Tata lho iki. Alon wae. Dadi wong iki ngene lho, wong Nah. kudu sabar. Sabar. Ilmu dhuwur ki kudu sabar. Ilmu dhuwur kuwi nek emosimu dhuwur ora ketemu Ora ilmune. iso nampa. Ngono lho. Kuwi lho. Atine dibuka. Mriki Mas. Kobu. Nah, kuwi lho. Iso nyawang, ora iso njupuk. Napa niku? Ya kuwi Apa? mripat. Lho. Kok mripat? Iya nah iso nyawang ora iso njupuk jale kene panganan ke sawangen. Nyawang. Iso njupuk apa ora? Gak iso. Sing iso njupuk apa? Tangan. Lah iya. Iso njupuk ora iso mangan. Sing jupuk tangan, Oh, Ning ra iso mangan. ning ora iso mangan. sing mangan Cangkem. Lambe. Ya cangkem sak gusine sak untune lho. Kok iso iki lho. Kok lambe tok piye lek manjale tak kei panganan lambe Pak badoken jajake. Panganan jajal. Iya ndrong. Iki ngene iki lho, aku gak seneng. Iso mangan ra iso ngrasakne. Sing mangan lambene, cangkeme, Sing ngrasakne, ngrasakne ilate. Iso ngulu ning ra iso wareg. iso ngulu gulu. Ya gulu. Ning ora ora iso wareg. Teko weteng. sing wareg wetenge. Sing wareg wetenge. Wetenge. Iso wareg ning ora iso mbuak. Sing wareg wetenge ning ora iso mbuak. Sing mbuak ya apa kuwi? Iki Ya. dhewe. Leh Lho, sing iso mbuang ku ya madaran wingking. silite. Kowe iki mbok dialuske wadidang ngono lak. Lha wis ngomong kuwi Mas Gendong. Ya jenenge wong ilmu ya ngono. Lek ilmu hitungan dina ora tau to kowe golek ilmu. Lho kula nek dina saged Mas, Pak Agus. Heeh. Agus ki nek tembunge aksara Jawa pindha aksara apa Mas? Ayo, pilih. A ki huruf depan ki ho. Ho. Ho no co roko ngono to maksudnya. Heeh. Ngono. Ngono. Pak Gus ki Go. go. Nah. Ho Yes. no coroko doto sawala Nah, padha iki muncul Mas Tata ya. Iki nun sewu ki nun sewu. Ki jenengan ya sebut, rada anu. Aku jenengan nek babakan agama kula pirsa. Ning nek babakan kejawen nun sewu. Pripun. Wong loro ki kejawene nemen Mas, tokno ae. Kuwi sing sitok, aku ora jawen belas kok wong loro ki. A ki ho, Gus ki go. Go karo so. Go berarti lek ho iki pira temune? Ho siji. Go hono caraka Telulas. data sawala padha jayanya maga. 17. 17. Siji karo 17. 18. 18 karo terakhir S ki so. So. Hono caraka data so. 18 karo 8 18 karo 8 pira? 26 26. 26.
Aja nesu to, Mas. Lah pira? 18. 18 karo 8 35. Lah pira jajal hitungan? 18 karo 8. 18. Karo 8. 18. 18 karo 8 berarti 26. 26 ki angkane loro karo 6. yen dijumlah Loro karo 6. 8. 8 ki yen digoleki Jawa Nun Sewu. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Alhamdulillah. Insyaallah Pak Agus duwe putra dalang, duwe gedung anyar, insyaallah iki besok sak keluargane pinaringan rezeki kang barokah. Amin, amin, amin. Gilo. Lah iki syukuran gebyakan putrane Tata. Ta iki dadi to. Dadi to karo to. Ana Caraka Data 7. 7 karo 7 14. 14 angkane 1 karo 4. yen dijumlah 5. yen digoleki Jawane jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Lho, pas Insyaallah jenengan dadi dalang gebyakan ing dalu menika, besok dadi dalang kondang bakal ngowehi rezeki para seniman seniwati sak menyen. Alhamdulillah. Amin. Hitungane iki kok mesti pas ya. Lho, penting Ibu asmane. Mbak Wiwit. wiwit ki wiwi ki wa karo wa. Ana Caraka Data Sawa, Sanga. 9 karo 9 18. 18 murine T To. to Hana Caraka Pitu. Data 18 karo 7 12 karo 7. selawe angkane loro karo 5. yen dijumlah 7. digoleki jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh. Masya Wis Allah. dadi jodone Mbak Wiwit dadi garwane Mas Agus, duwe putra Mas Tata. Amin. Insyaallah jodoh sakmene mbane iki bakal nekakne rezeki kang linuwe. Alhamdulillah. Wong ini pinter ngilmu kejawen Tuh, ya. Jawen. Dhuwur banget. Terus Bos. sing munggah ki Mas Sun Gukong. Iki Sun Gondrong kok Sun Gukong piye kok iso? Kowe iki kualat lho kowe kok. Jeneng kuwi Kondo Wahyu Widodo. Sun. Jenenge Sun. Mas Sun. Nah, Sun. Sun Gondrong. kowe roh Jumur sune. Sun roh we. Sun ini apa? Sun iki pakan bayi. Kuwi Bubur bayi. Kok pakan bubur bayi Bubur pakan bayi. bayi. Cilik. Nek Mas Sun gandeng ra? Sun. So. Sing apik, Ana Caraka Data So. 8. 8 karo 0 burine. Ana Caraka Data Hana loro. 8 karo loro. 10. Yen dijumlah angkane 1 karo 0. yen dijumlah 1. jodoh. Loh. Jadi aku ki mau melu nglawak wong loro ki ya jodoh ya. Ya aja aku to. Lah aku melu nglawak ya bayaranku sudah. Tegese wis dadi jodone Mas Sun Gondrong iki bakal ditresnani dan lebih dicintai oleh seluruh warga Mekat Tulungagung. Alhamdulillah. Ya Allah ya Allah. Gandengane Saiki jenenge Klitik. klitik Jok Kluthuk. klitik ki ko karo to. Ko ki Hana Caraka 5, to ki 7. Ko ki 5 karo 7 jumlahe 12. Angkane 1 karo Loro. yen dijumlah Telu. jodoh rezeki pati. Tuh. Lelek Iki kutuk hati-hati. pripun Mas? Melaku sak melaku kita hati-hati. Dadi hitungan iki mau ngene ya, Lho Le. ngene Mas. Lelek kutuk pripun Mas? Jumlah 3. Linggih, telu Dihitungi. jodoh rezeki pati. Mergo klitik kok karo to. Lenek Tibumu Kluthuk jodoh iki pati. beda. Dik. Lho iki pati bayar. Lek kluthuk kan ya padha kok karo to. jumlahe 12 Jumlahe 12 angkane 1 karo dijumlah telu. telu. Kuwi ketemune pati jodoh rezeki. Lah iki lho. Dados kula pun nyawiji kalian jenengan, nyawiji kalian Mas Sun Gondrong. Menika wis jodone insyaallah jenengan Bener bertiga omongane iki jan bakal oleh bener. rezeki kang linuwe. Hitungane pancen bener le. Loh, Kowe iki wis ngelak hitunganmu. Ngoten nggih. Lho iya. Lah iki jatah kok baleni ne to? Iya to. Loh, jan kupingmu Jajal bosok. kon hitung. Sik to wong padha klitik klutuke. Lah iya to, kowe kupingmu bosok jane ya. Kok karo to. Kok karo to? 5 karo 7 jumlahe 12. Angkane 1 karo Loro. yen dijumlah Telu. awakmu ki jodoh rezeki pati. Wes mati entek. Dadi kowe iki entek ora enek apa-apane. Beda karo aku. Sing bener Kok karo bedere to? iki. Gitu Pak. Iya lho. Iya to Pak Sun. Iya. Padha karo awakmu. Piye? 5 karo 7 jumlahe 12 angkane 1 karo loro. Jumlahe 3. Pati jodoh rezeki. Lah iki lho sing bener iki lho. Lah Mas. Ya kluthuk iki bener lho. Sarwa bener. Bener Mas, kluthuk iki. Tata. Jenengan wis temu rezeki, Pak Agus temu rezeki, Bu Wi temu jodoh, Mas Sun yo ketemu rezeki. Menika wis pas.
Nek iki kok ketoke enek hawa sing ra penak Sik to. hawane sing dirapena. Wong padha kok karo tone kok tibane ora padha ki lak jenengan ora iso milah-milahke to. Ya hitungane lek iki mah genap Hitungane, ngerjok kowe luduk. kuwi kupingmu bosok kowe iki. Lah aku jodoh rezeki pati. Lah iya, Awakmu. pati jodoh rezeki. Oh, lah patine didhisikne kok. Awe yo edan no. Jenengan iki Sing kleru ya awakmu iki lho. lah Lah kemah hitunganmu piye? Pati jodoh rezeki. Lho. Ora Pati. apa-apa, Lah Mas. kowe kok pati? Pati. Pati jodoh Jodoh rezeki. Awakmu mang? jodoh rezeki Rezeki pati. pati. Ayo. Bener. Oh ya bener nek aku. Bener. Berarti jodoh dhisik, rezeki nusul, patine keri. Nek niki pripun? Pati jodoh rezeki. Lah Wis. kowe modar sik. Dadi kowe modar sik rezeki ya ora oleh, jodoh ya ora oleh. Ya nduk. Aja nesu to, Duk. Wis, wis. Ora aku rawani. Wis, sabar to, Mas, sabar. Ngono. Sabar. Iki jangan lho. Iya. Piye sirmu? Kok mati sih? Iki ilmu Jawa Mas Tata. Ngono. Dados nang saiki yo mek guyon. Pun to, jenengan mugi-mugi dadi dalang kondang, dadi dalang sing laris, sekolah yo ora keri. Wis Pak, pokoke gandul ngen Masun iki lho. Alhamdulillah. Masun kalih Mbah Su. Sing jalan derek sinten? Bu Inung enten. Oh nggih. Ah, Iku penting. Bu Inung iki Mbak Yuku. Mbak Yuku. Mbak Yu. Heeh. Lah, wong bunung lho moh ngakoni adik sampean. sik to. Wong ki ilmu disaki ra kemrusak digimbel lak mboten medoso. Iya, bener. Arep kepiye-kepiye wong ilmu ki ora katon kok isone ming nyawang ngrungokke ngecake. Kaya Mas Tata ngene iki. Nyawang gelare Masun. Nggih to? Mirengke obahe nggon tata audio utawa Saiki tata kok- IT. Sakniki kula teklek jenengan. Pripun? Penting iki. Piye? Kula kan yo duwe no. Kula kan sebagai dagelan no duwe. Dagelan favorit sapa no? Iya, Wong sing iya, duwe. iya, iya. Jangan sakniki kula tekoni. Jeneng dalang to? Nggih. Dalang favorit jenengan sinten? Dalang favorit Mbah Darman. Wah. Mbah Darman. Nggih. Masyaallah. Mbah Sing Darman. dipilih sapa? Mbah Darman. Sampeyan ra masuk. Mbah Darman iki kaya ngene iki lho. Oh. Mbah Darman. Ayo mudun. Siapa kok mbok kon Lah mudun? aku ki Kok mbok kon mudun ki? Sing disenengi Mbah Darman. Kok sing munggah Mbah Darmo iki? Wah iki ya sembrono. Mbah Darman biyen nitis nggone Masun. Wah, lah. Oh iya no. Mbah Darmani dalang Seragen to, Le. Nah, Sragen. mungkin Dalange sing kondang papat, Sinten? Seragen Mbah Darman. Mbah Sudir. Terus Semarang Mbah Narto Sabdo. Ngger Gunung Pak Gito. Nggih. Karang Ngongko Kesdik Permono. Lah aku ki tunggal darahe kono. Lho iya no ya iki ora ngerti urut-urutane. lho. Masun ki tunggal darah saka kraton Surakarta Surakarta Adiningrat. Adiningrat. Layak lo iki jane iki aku ndelok KTP-ne yo. Iki RM asine. Raden Mas. Rosokan menungso. Asine. Alhamdulillah. Ra sembrono. Aku iki karo Masun ki lek ngaji ki ora umum lho. Iya. Kok kowe ming maido ngelak-ngelok ketok. Anu Mas, sak lemari apa rumpimu remasan kabeh. Napa? Sampane lho. Lambemu. Ben kanggo nuansa sing kepenak. Saiki atur kita tembang napa? Loh, Aku iki Slendro. Kakak kene. Jangan Masun. aku mang jane ora enek jadwale ndagel ning kene. Loh, ora. Ustaz to, kancane aku nyampe. Sampeyan ki ade iki yo loyalitas to. Jan lek ningali Apa? dalangane Tata mau piye? Lek mirsani dalangane Tata, jan kan yo lingguh ning kene terus. Saya tapi ya, kupengku rada budek. Dalangane Mas Tata ki piye miturut jenengan? Dalangane Mbah Darman. Mas Tata iki lho. Iso yo tuwek iso kopon. Dalangane Mas Tata ki piye kok Mas Dar? Sik, coba aja dieko ben ketok krungu suara. Wong tuwa ki gawane telu. Nek wis sepuh tenanan ki kuping nggon pangrungu. Karo kowe ya padha ae kok sepah sepuh. Wong ki nek kondang ilmune dhuwur, dongane gedhi, nikmati medinekne takmu iki lho. Iki nek Aja mlek kok mik. Liyane iki mati, ya sing enekne tok. lek sembrono. Ngene le, Pangkur kali kula nggih. pangkur. Pangkur jengleng. Lah. Aja pangkur. Sik. Sungkan pangkur sinten jenengan? Ngene, Mas. Kok lancang yo. Gini. Omongmu pangkur. Sampean ki dalang. Ayo. Ngene. Nih, Mas Tata. Tata. Pripun? Ngeten. Ben ketok jangkep pakliran, Heeh. Masun ben dalang, Ben dicontoh. ben direkam. Heeh. Ah mengke peragane udu wayang kulit.
kula kalih Mas Lutu. Nah. Ngejos. Sampai dalang. Jelek pas Aku dalange. Nggih. Odo-odo ngono pripun odo-odo? Mang pangkur mang apa to? Mang kaya nek pangkur ngono lho. Enggak situ. Dalang ben dienggo patuladan Jajal, putrane Mas jenengan. Ya ampun iku. Wis to jenengan manut. Manut to. Wireless e Maksudnya aku ini dalang piye? dalang. Iki wayang wong nyeritane Bambangan Cakil. Odo-odo, cakilan. Wah, aja dijejek lah aku. Ora. Wedi ya. Wis wedi. Kowe kula ndelok YouTube. Dalange kowe aja nokone aku. Aku ben dicontoh Mas Tata kok aku lagi dalang. Ning kono wis. Sampe Polone le. Beh ngelek-ngelek YouTube polo. Mas, kene lho. Sampan iki kene lho. Wah, kene lho. Raketan ngene iki ya. Iki sik SMP sampean tutupi kene malah koyo. Ya bener. Ngono ya? Heeh. Oke. saiki iso muni oke barang. Jan. Kone tak tekoki ning kono. Lho kowe ngene apa piye? Nggih. Dalange yo lingkung. Pandhawa tata gati wisaya. Wah, kaya Yo, kurang mentul no Mas. Nek Jawa Timuran kurang mentul. Piye? Nih. Jawa Timuran apa Solo? Solo. Iki dalange Solo. Solo ya. Aku susi ora pati aji. Lagi krasa to. Kamu kok wis suwe lho iki mau. Kok lagi krasa iki piye? Piye? Kula wae ilmu ya. Aja meksa wong liya dimen ngajeni awake dhewe, ning ben wong liya iki ben ngajeni awake dhewe. Sampeyan nek ngrasani ora aji kan kanggo sampeyan. Tapi sampeyan ngerti sampeyan wong-wong ki nganggep sampeyan ki ora aji tenanan, kan apa paham? Kudu ngono ya, Den. Kudu ngono ki, Mas. Oh iya. Pun to. Ora aji ning awake ora masalah kanggo awake dhewe. Ning insyaallah wong ki bakal ngajeni awake dhewe. Nggih, Mas. Nggih. Lunga ndrom. Nggih, Mas. Yo ngene. Buta Pandhawa. Sampean. Hop. Jajal jenengan Mas, jenengan suluan ngeten iki suluan. Suluan. Buta Pandhawa. Tata gati wisaya. Buta Pandhawa tata gati wisaya. Apik iki suara. Indriaksa Sara Maruta. Isamu yo mek otak kuwi kok. Kowe kudune buta tata gati wisaya Trisaya Maruta. Ngono kok mek otak iso. Apik iki. Napase rada dawa. Buta Pandhawa. Ono. Iki ben dipraktekne. Tata gati wisaya Indriaksa Ono. Sara Maruta. Awana pana marakana. Kanca bayu lan warayang wisikan pakulingan Tula-tula. limo. Kocap nalika sora. Kocap kacarita. Langkone Tan kocapo. Kocrat katrita. kecapono. Kecap. Wah, jan banyulan siswa neh iki. Lah urung. Oh, urung lele. Urung manut dodone kene lho. Metune nggih gending apa ora? Nggih gending ya. Nggih. Gendinge apa? Gendinge PP apa ya, Pak? PP apa? Wong gamelan itu yo klasik sing Nalika semono Kowe iki nasak jujur tepining wana. Tarine gerake Rantaya Putra. ngerti ra? Ngerti ora Rantaya Putra? Iki mbiyen STKW lho. terus kuwi Peh kowe jen ngisin. pehmu metu neh. Rantaya Putra dasar Solo ki gendinge ketawang. Nggih. Mitereng rahang langut. Ngono lho. Nggih, Mas. Iso apa ora? Insyaallah. Jale, yo. Alikane Ro ing dalu. Ketawang dijak. Wah.
Piye Mas? Nek ra iso ngomong ra iso dadi beguru Pak Sun ra iso beguru. Nggih Mas. Ngono lho. Masun ki apa-apa iso lho ngawur. Iso apa lho aku Saiki nganti dhewe wis Ya. pisanen kok. Nalikane A1 Terus diteruske. Trisik sikile. Trisik. Halo. Wah, trisik. Medale napa niki? metu cakil arepe. Ayo. Ayah arep metu cakil. Nampil cakile wayang saged to. Oke, cakil wayang kok cakil wong. Cakil siap. Wis, kira-kira. Kocak nalika semono nasak jujur tepene wana risang bagus Raden Arjuna manjing wana gung kekurutan raket sing punangkayon pangtepung sambung mambung saben kasliring angin swarane bronono ora sing wandep nasak cak lutung sami alemeh bisa tata cawe banget mengejaw matur padha piyak seming keting semangat gandane jae katung yakti kae dedawa ngala tuwung kang tenan ana buta lanang Medal. ya nggih peh balik neh Medal. durung Peh angel. ocap nalika semono lampah Raden Arjuna tuku warung segolotho Silorjo sarapan dhisik Suwi nirane caturan. ana buta lanang lakune reksa lanang guru marang muda maduk lengsreh bantala ocap kaya mangkono saleh buta cakil buta cakil cakil metu kok iso semari lho Mboten puno kawan sik to. buta cakil Oh alah, jaremu kono sih. kocap nalika lampahe sang buta cakil kaya mangkono saleh
tidak. Ngomong-ngomongan ngono lho. Wah, emosi iki janokane. Dewe mandang tarung. Langitan mangadang dalan. Megah-megah. Elo elo panas pati Gandharwa slaning bumi anggur ngebeki jagat ing mong-mongan Mana sila mana ya bisa tanya kira mana. kuwalik cakile sing etan Pripun? deng Kualik, Mas. Oh, cakile. Kualik. Kualik. kuwalik to Balik. Anu nih suarane sing kualik. Kualik nggih. cakile iki Satrio. Loh, ana apa kowe takon aku? Yen tambuh mah. Ngeten Mas. Nggih. Nganu Mas, wonge ngak panggan ning suarane sing kualik. Oh alah, suarane lho. kuwalik Sama itu suarane. kuwalik iki kowe iki kono lho Mana Gus? Mana Gus? Mana Satrio ngaku. Di jeneng Gus. Yen kemuru nyoto wanda kula ing tengah balakan. Yo tanding kula butuh jane Gus. Aja mau maju sisi Gus. Maju barang Gus. Wala kalah peraturan. sing ngomong gentenan tak kok Lah jenengan ra omong kok. lah aku tak lagi ngelingne ngono lho aku ki jero gedung to nih Mana Gus? Iya. Aku sama si Gus. Apa? Aku sama si Gus. Aku sama si Gus. Apa? Aku sama si Gus. ngene lho ndeng ngene ndeng Lah omongnya cepet ya. ya Mana Gus? Mana Gus? Aku sama si Gus. wah kuwi malah ra jelas takokmu Iki padha wae kok. rungokno oh jelengmu wis lanat poda cecekan Gus manteng-manteng sapa dadi jeneng Gus ngaku Gus ngaku Jadi iki cakil ku narada. ngene Uceng mana Gus ngaku Gus. Tepengke aku Satrio Madukara Rat. piye Satrio Madukara terus Raden jangan angka. yen Ambune wong kowe. ini apa lho Ora tau kramas Sun. Ambune lho ngene ketum selewenting aku. rungokno Dalam Mas Tancan rapi. ambune apa lho Rambutmu lho.
Dalang kowe Mas Tata. Jale ambunan jale. Wangi, Do. Iki lho. Ambune iki lho sinden Sing tok. buri, sing buri lho. Wangi ya? Oh. Wah, buku dhewe iki, Pak. Ki lho ki dipernake engko kok iso. Engko ngono ya, Mas. Mas, kowe lek wis kene anu kono odo-odo neh kene perang ngono ya. Oh. Nah, ngono. Sing odo-odo. Lah Gus, mantuk sapa ngaku jenengmu Gus? Raden Janaka Satria saking Madukara Bali sapa kowe? Apa sediamu Gus? Bakal ngetuke kedheping nitra jemangking suku. Walah. Das buta pating cengkrak Gus. Ndas buta ora ana sing ana ndas yoga. Lho, Ndas buta bakal sandung mlawa rambut nyerimpet ning suku bakal tak iris karo Omonganmu kesusu le. bakal tak iris karo piandelku. Ngene, buta. Buta. Pitakon mengetak Pitakon kaya kuwi. kinawedin. Iya. Sopo jenengmu? Sapa jenengmu? Saka ngendi Saka cangkemmu? ngendi? ngetutke kedheping nitra jemangke suku Gus. Yen kowe bakal ngaleng-aleng bakal tak bendan siramu tak ketok gulung. Walah, mati dhewe aku tak sabetke kemuda sumpyur kuandamu Gus. Tentoke kowe apa aku sing temekaning pati. Dodo. Napa dodone ini? Dodar ni perang yakil. Sumpyur kuandam tok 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 Wah, anu, pelajarane rong teko kono. Urung teko piye tra yo mbok gaek-gaekne kok iso. Oh iya. Ujane yo wis teko kok iso. Yo nek iki saya. Sangune mbok entit iki lho. Yo, dodo. Arep perang Wah. cakil. Arep perang cakil. Dodo. Mosok enek cakil yo ngene dalangke. Yo ora enek lho, Dik. Ayo sabetke kemuda sumpyur kuandamu Gus.
dalange pun sudah sitok dadi saingane jenengan rada sepi ya aman wis. Nggih. Oh, ambekane bae ya mengke-mengke. Ah, Ngeten iki sing diarani budaya. Dadi ora kenek omongan ning diwehi gerakan. Mula ra beda kaya wayang gitu, Mas. Aduh wis. Anu sesuk golek sing penak ya. Iki rada rekoso ya nek sing gondrong. Berarti Monggo, lek koproke ya kowesel. Koprol piye? Bu benten pamundutan Mas Tata nggo. Kaya cakil kan glundung ngono kae. Glundung nek jasar harjane ora nek jasar harja. Dadi sok ben ki Mas Tata ya kudu bisa dadi wayang dalang kulit ya kudu bisa dadi dalang wayang wong. Nah, sok janokane Mas Kluthuk. Ya. Cakile kula, butone Mas Gondro. Nggih. Nah, Sip. Iki gak sandadakke rambutan tok. Gimbalan kan ra perlu. Ngono. Lagi bengi iki lho, Mas gelem polah lagi bengi iki. Wis. lek kira-kira kowe sik ambekanmu ngos-ngos ya genembang sik. Lho mungkin lho. Lah kok gowo akeh kok iso. Wonge marepe pangkur. Mboten mungkin mawon. Kalau kare Enten pangkulan dhewe lho. Enten iki pamundhutip. Ya. Loh, sing rame wae campur sarine kok. Oh, lho sing wis sinten sing wis Mas sing wis di. Lho, Anu, urung kabeh. Enak ya campur sari nggawa kibet sing delok wis. wayang. Bon. Saman bon wae. Ayo ki. Yo wis kene yo, nggih. Ayo ayo. Apa pemukule campur sari penak ngene. Ayo. Rapisan. Sing tanggapan sampean apa Tata? Oh delok Tata. Kadung arep nyengkok basio karo ngono. Oh, apik lho cengkokku kuwi. Ya. Payah jan. Lho, Bos. Wah, jan sinden. Oh, Cocok karo Pak Agus. Piye? Nyelak, oh jenenge nyeluk sinden sing koyo terop gedene ngene iki tadi. maksudnya kuwi dikok jenggleng ngono. Kak, iki lagune sing modern kok jan kok piye to? Iya wis manut. Lha apa Mak Tata? niki ya tak tinggalane niki. Kathah wae. Weh, jan. Wonten campur sari napa-napa niki? Mungkin sampe sari. Wonten Asmaranala, Dena, Nggih niku. Sumanding. Wis. Napa niki? Pondok. Kene, Duk, ben rada kena lampu, Duk. Pilih apa, Dok? Wah, gowo di mana gegermu? Apa? Tebangmu ndak, Dik? Sampeyan isih sekolah? Nggih, tasih. Kelas piro? Kelas tunggal. Eh? Kelas tunggal. Sisi apa? Tunggal SMP. Wah, Loh, lah modelmu kaya guru BP. Caki jenius lho iki. pripun? Iki ponakanku. Wah, kowe anggur ayu ponakan. Jenius. Ya, Dik, Lho, lha iki jurusan kedokteran kok. Awal-awale ya ponakan, kok nek wis pirang tahun penaan. Iki ponakan tenanan lho. Tenanan, Den. Wis, Duk, wis. Asmara apa, Nduk? Nduk, nembang apa, Nduk? Nggih, pamundutane napa Mas Dalang? Apa? Asmara lho. Asmaranala niki enten Ya, mundutan nggih. ya. Kula dereng apal. Dereng apal. Sing apal apa? Napa malah? Denak. Dena. Dena. Asmaranala Dena. Denok nggih dereng belajar. Eh? Denok nggih dereng belajar. Urung. Apa-apa kok rapal kowe iki kok ndelok wayang nggih gelungan ki ya ngopo? Sumanding, Sumanding. Wayange dadak gelungan. Sampai gunung, Capek Gunung Supe. Eh? Capek Gunung Supe. Joko Marat? Urus sinau? Nggih, dereng Aneh sinau. sing kawin minggato ae. Malah tak gembos kuru iku malah. Langgam mawon nggih. Langgam ah. Wis bebas. Marayan kabupaten. Apa, Nduk? Nembang apa? Anggitanipun Ki Sukron Sondo. Sesi deman. Sanes. Apa? Hospital Oh, lho. Nidra Asmara, Tawi Ula Tampak. Ra krungu. Anu, suarane kupinge iki. Made seri angling darmo. Ngene lho. Ulangan kuwi ngene iki lho modele. Nyuwarane mesti apik. Aku iki dadi muridmu nganti ketularan ilmumu. Neno nano. Ana crita tingkae ula
Dalang, Mas. Pripun? Ibu Dalang bojone kae. Alhamdulillah wis padha-padha ngecep ning budayane nduk wis. Nino. Ingkang samya Pepetne niki. jumbo Iki oke sing saka isi ya. Kathah. Kae saka geguritan. Sing Niki ngeder ki isi. niki bertabur seniman handal kula jenengan Tata sindene Mbak Kori niki malah penggendere Cak Dikin barang ki. Nino nano. Cak Dikin. wani gonja garwane sang maha Ya ini bawa ini nyampleng. Nino nano. Sik. Iki Yuda ra teko lah mondol ning kene iki. Oh nyambi nyaron to iki. Kan malah kayak nom-nomane kluthuk iki. Apa? Hah? Ini apa? Alah tuwek rasa melu-melu urusan canom. Ananggih sang naga raja sasiling nyinaga kini
Pancen pripun Mas Tata? Gelare budaya lak ngeten iki. Pancen Waranggono sing dijak Mas Tata ki ya senajan to junior, tapi secara kualitas kuantitas dalam berbudaya iki wis iso didu karo seniman-seniman senior. Nah, oh iki nah. Rono to. Dan iki aku oh anak loro to San. Loh, bujumu koyo buta. Oh. Mobilnya Pak udah nggih. Enten pamundutan saking Mas Andi nyuwun Mas sinten? Mas Andi. Mas Andi. Nggih. Nggih. Nyuwun lagu Kusumaning Ati. Kusumaning Ati. Nggih. Jenengan niku dalang lagi sewengi lho, wis penggemare ning gone TikTok atau WA gitu. Lah kan teman-temannya yang di sekolah kan nenten. Dalang Gen Z ngene iki. Lah iya no. Dadi ki wis jan saya mu request ora lewat layak, lewat WA, lewat ngene iki jan. Sik muda ki penak, Mas Gontong di WA ora kewaca. Ora kewaca, HP-ne 310 ora ning WA-ne ki yo. Iki dene ingkang nggih nyarirani Mbak Mayang. Mbak Mayang tuh. Nggih. Mbak Mayang, di Mayang. Nomor kalih saking Ngetan. Ingkang pun di Mbak Mayang Mas. Nomor kalih saking Ngetan. Nomor pinten? Nomor kalih saking Nomor kalih kang Ngetan. Oh, Mayang. Di. Sama karo sindene dhewe ya ora apal. Sing di? Mayang ini to? Mbak Mayang. Lah niki lho Mayange. Monggo spote Mas. Yang, ya, foto ya. Sing diomongne sindene Ardi mang ndi? Nika pojok dhewe niki. Kuwi sindenku, sindene Ardi. Ndi? Benjing dijak Mas Ardi teng Malang. Oh, Jenengan ki Oh, sampean perai terus ngono, Cak. Pandak disilih sewengi kaya surat limo. lagune napa? Lumayan. Niki to Mayang Mas Tata nggih. Nggih. Oh alah. Wis to, sampean ki arepe kene iki ngerok ngendi wae tetep temene ya sinden apik-apik ngene iki. Kelas piro, Nduk? Yang Nggih, wilujeng dalu Kang Mas. dalu ya. Aku lagi tepung jenengan ki diatur Mas Tata iki kok jenenge Mayang. Cek sekolah. Kula? Ya. Kula mriki mau nitih sepeda motor. Sik sekolah. Kula? Nggih. Lah nggih nitih sepeda motor diterne ibuke. Ya kopok neh ki ya. Jenengan iki lho sik sekolah kelas pinten? Oh, kau pun maem. Jenengan pun maem napa dereng? Anu, iku tak sodok nang aku siswi ya. Oh ditekoni kelas piro kaya. Kelas piro? Kelas piro yang? Sik sekolah apa? Kelas 6. Kelas 6. Oh alah, kelas 6. Nggih. Kelas 6 ki mesti SD apa? Nggih. Kelas 6 ki maksudnya ki SMA ki 6 tahun ra munggah-munggah lho. Enggak apa-apa, yang penting prestasi. Ngono. Yo, tembange ki mau napa, Bos? Kusumaning Ati. Kusumaning Ati. Kusumaning Ati. Iya. Karo sarengan campur sari. Niki kerawitan jenengan asmane napa, Oke Bos? no, padha. Kendo kenceng. Kendo Kendo kenceng. Oh, kendo kenceng. Campur sari yo kendo kenceng. Kendo kenceng. Kendo kenceng. Dadi nek pas akeh dikendoni, Ya. pas sithik dikencengi ngono lho karepe. Kuwi nek wong Jawa ngarani dicul ndase digondeli buntute. Rada maju, Dok. Wah, enak itu. Magadi. Ya apa? Kowe magadir barang. Pakai ral apa langsung aja? Manut. Bebas. Ki jan tenan. Piye
piye Mas? Kadung kaya ngene. Ayo.